Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kembali lagi di channel saya, channel yang jarang ada uploadan tapi pengennya bayaran. Lalu ini adalah ini adalah orang-orang yang agak aneh, agak orang unik, jarang upload tapi pengennya bayaran, teman-teman. Ya iki contohnya ya iki sih ngomong ngono kan. Nah, iki pada diceritani bojoku masak, Bro. Aku ora ceritani kenyataan. Iya, maksudnya ini masak. Suwi jerene enek sing ngomong lama tidak sama Mama Gigi enggak in frame. In frame kok sak in frame low payment in frame. Mesti rapine lek. In frame. Aurora. Aurora, Aurora. Apa-apa deh, kangen? Ada yang kangen. Nah, keringetmu sak jagung-jagung. Nanti kapak no karo doyok tau keringet bisa mau. Pasti ini mau wedok masak mau lanang. Terus? Ngiko lah rasanya kecut-kecut piye berarti ya keringetku. Nono lo nggak usah dipertanyakan. Kek guys aku masak dua macam hari ini. Siapa ya? Apa masak ki? Cacak. Cacak ki kulit sapi. Kigo. Nggak neng kene ngarani beduk. Beduk musola bro. Iki sapa kok ya tengok gawe petuk ya. Habis mah iki cecek iki masakno bapak. Kalau aku gak biyen cecek. Bapak. Iki sekarang pekerjaan rumahnya tambah, Bro, dia. Gak popo ngopeni aku wae iku panjenengan, guys. Ya ora kan yo awake dhewe terus yo. Anake sapa sing arep ngopeni? Ngono lho, bos. Iki kita cuci tangan atau iya busik yuk benom ki menu pelatih go kita go kita kita ki siapa kita berdua weh Amel gak dihitung Azizah barang iya Amel tetep di anakku tercinta ki masak bro aku bagian kan ngulek lo bro aku harus ngulek iki tapi aku cek mangan tak uleknya sih ya teman-teman. Iki sak gagang. Ya Allah, niki gagangnya dipotoli dhisik. Ngerasa malah apik ngene iki kok sok. Iki wani masak bos bar iki ndang juk anakku ya toh. Bagi aku iki mur ngono. Percaya, guys. Percaya dong iki wani masak. Percaya para pencitraan. Di sini pencitraan. Kira kaya uyah dhisik, ra buka uyah gak alus-alus. Ciri sapa kok? Ciriku mawe ra kudira. Ya, wedi ono sih. Mak ngop. Maaf penampakan guru juga. Enggak usah di. Ya tutupi ngono. Yo ora masalah drama yang ini. Piye perasaanmu? Kita akan terkena gusuran, teman-teman. Iso gusur. Yo gak kan lemahnya kan wis dindum, teman-teman. Yeah. Dadi ini berhubung ibuku bagiane kae ning omah ibu kae terpaksa aku harus pindah ke belakang tapi ya intinya ini gak langsung pindah gak bos ngenteni berarti ruwana semangat lemu adus endut semangat lo bro karena bujuku gak ki challenge piye-piye ki gak enak bujuku gak nesu masih OPK karena sopo gak nesu bos terang aku nesu ngono keke me acting guys suka kenyataan oke terakhir ya pekerjaannya sebagai public figure. Public figure. Gayane kok. Gayane lo. Mau ora tau upload ya kok. Iki lu disoting to karo ngulek iki kok aja mur nyoting cangkem ku ae sing disoting kok sok pas. Sing halus. Iya. Nah, sini iki engko ya awake dhewe ndang lumpuk-lumpuk meh nyeleng neh. Kita tenang, akan... ada apa? Ada kakak ngawur. Tenang ada BRI, Bro. Solusinya tepat. Solusi tepat iya. Tetap kakak BRI, Bro. Iya, kakak. BRI. Kok is cerah yo kita merintis dari nol, Bro. Iki jane wis arcarane wong war cara tunas wis arep nganu, Bro. Wis arep terubus ngene. Tapi kok... keterak. Garing orang nek udan berhubung orang yang tua-tua maksudnya kan aku sebagai putu bro buyut wis buyut lah buyut iki manut karo anak karo putu jadi ini gak anu te manut ae piye
di tanu terus jaluk dibagi. Jadi Mbah Ewi an Mbah Yud kuwi anake 8 bos. Jadi engko dibagi tanah iki dibagi 8 orang iki awet teko ngene Pak C Bakul Tepo sampai konggone Tomblok Bro. Dibagi. Dan ini bagi aku bagiane bapakku ya kuwi sing ibuku kuwi sing di wayahe omahe bab mbih. Jadi aku kok terpaksa iki mindah ning nek gusur, guys. Nek gusur. Nah iki pas kene iki pas omahku pas dalan, teman-teman. Pas dalan. Jadi yo yo wes lah, terus yo awake dhewe gak duwe lemah gak duwe apa terus cek enake cek urung iso tuku lemah, urung iso nganu dadi ning kan yo yes manut lah terus intine balungan nom, guys. Ya sing penting yo berusaha golek suatu saat lah roh dalane maksudnya. Wong ora roh dalan moro ning guyangane yo Google Map enek. Tapi yang perasa awes, wes perasa-perasasi. Satu bulan lebih aku gak kerja blas. Kok iso aja tuh membahas dapat blas plus kok kebenet ya? Gak. Nih perang. Dular kuning. Perasa-perasasi. Oh, perai kui toh. Rangulan, rangulan luwe lo. Lah gak wong sing kuat imane lah. Alah dinginane sih modali karo Mas Pik. Eso? Mas Pik. Mas Pik tar koning munang ya budal. Budale tapi gak mampir, Bro. Benah, Bro. Saporo lek kamarane berarti pateni mampir. Cek kok ribut, kulo cek kurang ajar we. Udah, segini aja gak salus-salus. Gak salus-salus. Kok iso malah. Tetap ya. Gak enak kalau sanu. Ya ngono aja disara ning katok. Saran yang namu kok. Yo, ngono bro coba ngono pa idung ini kita lah yo percakapan ini nih kita. Ya, ini masakannya wis mulai. Ya, ini tak sudahi bos. Tak sudahi kan ini. Kita terpaksa. Ini kudu digusur bro. Gak apa-apa ini. Nah. Gak apa mau apa enaknya teman-teman tanah ini bukan lemah lem apa tanah saya iki iki patok iki rono iki bagiane wong loro anu Pak Bambang karo ngene Mbak Mak Sumini karo Tomblok sing patok iki iki patok iki rono dibagine wong loro bapakku karo Pak C Bakul Tepo kae patok iki bro. Lah iki dalan teman-teman. Nah, iki antara patok-patok wi dalan moro ning nguri rono. Dalane moro ning nguri rono, Bos. Lah engko sampai tembus belakang rumah. Belakang rumahku ono. Wah. Belakang rumah teman-teman. Jadi yo piene wis arep awake dhewe yo engko tergusur malih pindah ning kene. Engko rencanane aku arep nah, kita digawe engko rencanane omahku Pak mungkin tak pindah ning kene iki. Nggon iki damen-damene bapakku iki ning kene iki. Ha ning kene iki tepak kletong. Mbak kletong iki dalane iki, Bos. Dalan. Iki batese kene iki. Iki tengah-tengah. Iki jalan. Jalane 2 meter moro rono. Layung ijo sampai kono kae. Yo wis. Ngono bos, gusur ini berarti omahku gusur, hilang semua nanti. Nggak karek omai bapakku mau roning gurir ini. Terus ngono bro, gak popot sepil soalnya. Ih semangat lagi aku, baru semangat lagi teman-teman. Semangat, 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 semangat. Peteng gak popot bos ya. Ndelok masak ane mama. Iki ngiri siapa pelatih? Yeah. Pelatih bos. Dapurnya yuk kayak ngene iki. Nek. Ya semoga saja kesampaian saya memiliki dapur impian tercapai. Amin. Kok piye iki aku mbok kon kerja awan isuk bengi jrimu. Iya, pokok awan isuk sore bengi. Kudu semangat.
Karena aku dihujat ya Rona Risen. Ya nyapa dihujat? Enggak usah tanggung jawab, laki-laki bekerja kok. Bukan bergaya kok. Kok wong wedok gak ngesana lanang anu. Ya kan pada kuliah aku mbek guyon orang tenanan, guys. Aku ku ya ora tega, bojoku kesel. Kerja isuk ana kaya kerja kuli ning kuli bangunan, kesore terus. Terus apa lab ngono kae. Kan asline lak wonge kan apa kae? Calon sapa ya dinginane kae? Mlaku kae lho. Kae sambat jare ngono. Yo laran se aku ono ku perhatian, ora tak goblok duit terus. Terus wong. Dewe nyak bebe. Gak bebe. Gak apa-apa, entar ya. Apa-apa tapi sambat. Terus tanggungane nek kok. Tanggungane wis ngene lho kae. Ngono mangak lakono, bro. Ngawe-ngawe yo. Aduk sih, iki ush, iki buat ayahanda sama adikku, adikku lanang karo iki kok kepos. Titik lawu iki kok wis saeneke lah, butuhe intine ndalah iki gak enek sing rewel. Enek sing rewel putre. Wis golek duit dhewe wis selerane dhewe. Wis bro ngono ae bro. Critane yo crita apa iki mau masak terus cerita apa yang bar masak ini? Cerita omah gue harus digusur. Gak apa-apa, tetap semangat. Semangat ya aku terus teman-teman. Ben aku saya apa ya? Sregep ngonten terus. Insya Allah yang ndang kerja aku bos soalnya. Aku ini mikir Aziza, Aziza ini pulang pergi loh. An jemput ngono loh Aziza lah. Amel kan wis gede wis iso numpak sepeda dhewe, iso nganu dhewe iki gak ana aku. Corone wis tega lak karo Amel maksudnya tega ngeculno. Lak Aziza kan gung tega bos gak tega aku. Wis tak pikir ya Aziza. Nah terus iki ibuke masak langsung sing cilik kaya paro urung ora enak sing ngomong bodho kerja kabeh soalnya. Wis ngono kok kasih aku semangat biar power bank saya kembali lagi seperti dulu. Iki soalnya yo bar kehilangan ibu power bankku menurun, Bu. Nurun drastis corone mental barang kena aku mental rubah ditinggal ibu bro. Tapi semangat aku terus teman-teman, terima kasih telah menonton video ini. Semoga kalian sehat selalu dan selalu diberi rezeki berkah barokah dimanapun anda berada. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.